Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, ini kita persiapan budal keundangan ning nggone Dimas Zainal Mbak Endah Ratih ya toh. Kengko ndredeg piye ne. Semoga acarane lancar, sakinah mawadah warahmah yak wis salin. Cek ngenteni Mas Haji salin yo. Di syuting sik. Ki Pak Amang sik sarapan karo Pak Tukang, Mbah Pomo sarapan esuk mau. Be ayam goreng sik siji tiwan bae di esuk. Pak Amang gimana kok kantor salin nih kene guys. Gue salin bisa. Sarapannya kalau tempe menduan guys. Tempe menduan, tempe gedung sate. Pak Ditreski nanti nggarap sebelah sini. No guys, sarapannya mbek mie goreng karo tempe goreng. Napa? Tempe menduan itu belum ngerti. Aslinya Purwokerto apa ngendi to niku? Purwokerto niku. Purwokerto di pas ini. Oke guys, ini kita lagi berangkat nyumbang. Campur aduk. Nggih, campur aduk aku di bengi. Rasa turu aku. Jam 12 weh. Pengen dah esok. Anu, ya piye ya? Di bengi wah, momen intine angel turu nih. Angel turu nih. Padahal aku kan nek turu ya anu ceramono iki ya ndonga ngono kuwi ceramono gampang. Iki bar sampean rono kan di bengi ya lebar di konten kan ya. Nggih. Kan metu aku, metu ngopi. Aku masuk guru-guru kopi bisane yoga nek ngantuk yo ngantuk, tapi ya bengi iki kebayang-bayang nang kono nganti kegawa ngimpi ceritane. Ya Allah, soalnya kenapa emang sosok Mas Dimas ya, sosok Mas Dimas sendiri sangat jos lah bagiku loh. Aku gak nyandak pikiranku tekan sakmono. Itu aku gak nyandak. Dah hebat man. Anu Hebat tenan. Luar biasa, super. Emang. Oke guys, iya ide lagi. Mendekati sampai 3 menit lagi. Ini mau Lihat dari undangan guys, undangan online. dari undangan online MAPE. 3 menit. Guys, bugang. Sebentar lagi guys, kurang 1 menit. Yuk, Bukan nih. boten terus nih. Nganu ya, dalane cilik kan ya. Cilik iya. Dalane cilik kok. Makanya ada toko dhisik. Iki ora tembusnya gak ora. Karo, Pak. Oh, gak ora tapi dulurku kan kene iki. Oh, Jadi kene bal desa. Kene bal desa. Wong lewat lah kae. Oh, parkirin jembatan kok. Oh, my. Lewat jembatan bareng guys. Lah kuwi parkir sini kok. Bagus teko kabeh. Berapa menit? 1 menit. Oke guys, kita diri gue kado. Gue ade langsung bablas ke sana. Mas Bagus nunggu di sana sama Pak Amang. Kurang lupa. Pira lah Imam? Apa sekilo mlaku? Kian sekilo ya? Tegal. Ora panas. Tapi ade emang gak iso ngikuti AKT, tapi kita bisa delok ning LP Mas Dimas. Like lo. Set. Nah, kayak cedak kayak. Oke, lanjut nanti lagi langsung di dalam sana, oke? Ah, lumayan. Lakune lumayan aduh. Mari kene parkir mungkin nek empong itu malah Nggih. Tapi nek lewat mriko mungkin harus jalan keluar mboten. Oh, saya mriko malah. Enak ngoten malah. Bisa mubeng. Siap. Nyampe. Ambil kanan. Oh. Nggih. Nggih, kebak. Loro tuane Pak ini iki dulure basis. Oh. Nggih, monggo. Pun monggo. Nggih. Nggih. Ayo. Oke guys, kita Kamera 0,5.
Yo no. Buah sih. Oh, nek jam gitu, Pak. Yo. Manohara iki lho. Iya, Pak. Oh, sesuk. Kok bengok? Kok bengok? Iki guys ucapan selamat itu lho guys ucapan. Wagi. Ya kaya ngene iki. Rame tenan yo. Wah, mengeri tenan. Yo. Guys, seteko guys. Ini siapa mas? Lali. Nulis dulu mas. Kalimantan. Ini. Oke guys, nulis di sini. Sakit pundi? Kalimantan. Randu. Ih, Amang Plok. Sinten? Amang. Randu. Oke. Itu bagian. Oke. Bintan. Di suasanane ndek pernikahannya Mas Dimas karo Mbak Indah. Kintan karo bapake. Jablek bingung apa nguyop. Mbah Jablek arek nguyop bingung guys karena kan wis tagenan. Kebelet nguyop ribet. Bareng-bareng. Nguyop bingung Mbah Jablek. Akhirnya Maya keluar guys kayak ya Allah ayune. Pak. Mak Danis lagi menerima tamu. Tamu kagum Sumawana Putri ingkang satu kinurmatan sampun paripurna anggenipun putra temanten saripin lukar panakemen sirat mojo putra temanten Rono Ayu Endah Ratil putri kinesipun saking Bapak Kasbiran dalasan Ibu Sri Ibu Cabes arsa kapanggihaken atut sadaya adat witi-witone kang sampun lumambah muga-mugaten kunjuk wonten ing ngarsanipun ingkang kapiji manggihaken resang putra temanten saripit kasuwun siyaga ing gati semeton ugi pengantin kakung sampun jumanggat tumuju wonten ing sasana panggih tindake pengantin kekalih kaapit Sekar Puspito Aji ingkang sinebat Kalpa Taru Dewang Daru Jaya Daru Limprah pun sebat kembar mayang suaraning pradangga nunya nuju Noyo pengantin kekalih samya apak gede metro catur wiwesarani tembung wilangan papat metro mripat padha sakono akan daya paribawa ingkang ambabar karsa dadya pambukane rasa binaen ingkang rinasa ing sanu tumanun ing tungtunging nala Yaitu melalui asmara pengantin putri ambalan dan tarik jatarikot pengantin kagum ingkang winaskan gondang asung datang sahabat Fredmod pengantin kagum ugi animbangi ambalang bandal menjajarikot pengantin putri ingkang
winaston gendang tutur gawe serba dari galus jauh soal terbeki antigo kang jinaket ing Bokor Kencana Perkitnen Amiga Antigo Binidaing wajo pecah saknaliko Rabya Peseng wiji dadi guruan ing alam Padang ya putra temanten putri laju Amiji ambiaripun enggang rogo minangka pramila angisan-isan Sukerto mugi lulus mulya mangge raharja langgeng sumegi saklami-lamiyo gambar lambang sekar triwarna ing sabeting Bokor Kencana lagi sekar lolor sekar melapi dalas sekar kandel yang diberikan minangka pralambita lamun gawi awak ing tembung manis lumantar dari lati dan dia panggung kami karya toko kang agung kumandel kandel ing pandemeng metro tuhanan ing tung sampai paripurna anggenyo amit jiti ampeanipun ingkang karo pengantin putri kakang di semenit ingkang kakung berkata ingkang unasak upacara adat junjung derajat kalangan zaman iki Brumaji Busatri Bojo Semboko ugi angasto syarat-sarana ingkang wujudipun iker utawi panjang ilang iker dumadi saking janur ingkang dipun enam wujudipun kados bokor ingkang isinipun wonten jajan pasur dalasan jok bakal ingkang mekuwerji iker pengantin musawir kira tertarik akrami pramila kedasate kame permening bawa nafsu amarah alu ama suryatara ipun pengantin kakung bukti sampun jajar sumanding sinambi kekanten nasto pengantin kekalih sigro sinengepan sindur ingkang awarni rekta miwaseta dening Rama dalasanipun kanci pangajaping sedya mugi pemrayan pengantin sarengge tansah pinuntul ing reka utama pinayunan bukti rahayu wani marang bebener wedi marang kanusan berkata ingkang dipun wasani upacara adat sinduran utawi sindur binaya tansah amati-ati dening panganti putra temanten sambet sinalian rola ing jarating putri nasipun saking bapak kasbira sang Gusti Wahyuni ugi kados dipasaran putra nasipun saking bapak Sati saking Bunda Sumuju kuwi sasana rinenggo Mas bujur tolong Mas tolong Mas perasaan yang bodoh mugi-mugi sang dengan
Dewan bergambaran bubusan antara sang putri Dewa Seni Manggono Satya Kendara. Ngaturaken kuwin panduringan tanpa upami ati cara pamikak sak wetawis amargi badhe katrasaken ati cara ingkang badhe lumambah. Para rawuh kakung swamana putri ingkang tansah dadi hormatan. Kawula atas nami sesuwihipun